Assalamualaikum bocah-bocah, kepriye kabare? Api-api wae to. Ayo saiki sinau bebarengan. Wulangan siji, guyub rukun. Pasinaon telu, makaryo kanthi mandiri babagan teks geguritan. Disemak yo. Suasana guyub rukun pranyoto bisa kerasaake nalika makaryo kanthi bebarengan karo kanca ing kelompok. Kanggo nukulake lan ngrembakake jiwa mandirine bocah-bocah ing pasinaon telu iki diajak belajar nulis lan maca geguritan kanthi rasa seneng lan polatan kang trep. Gladen siji, nulis teks geguritan. Bocah-bocah mestine tahu dolanan karo koncone ing plataran omah, papan PlayStation, papan wisata utawa ing lapangan olahraga. Saka dolanan iku mau, para siswa oleh pengalaman. Para siswa bisa nyeritakake pengalaman iku mau kanthi wujud geguritan. Kapisan, nemtokake tema. Tulodone, dolan bebarengan. Kapindo, nemtokake gagasan pokok. Saben sapada mung momot siji gagasan utama. Gatekno tulodone iki ya. Podo siji, minggu esuk budal mancing bareng kanca. Podo loro, kahanan ing kolam pancing. Podo telu, kabeh podo seneng. Katelu, ngembangake gagasan pokok dadi bait-bait. Tulodone kaya iki. Mancing. Surya mletek minggu pahing, aku sak konco budal mancing. Kanti bekal walesan lan umpan, dak pancal sepedaku turut dalan. Gurame, nila, lan emas, ora dak rasa hawane tan saya panas. Banyu sak botol tak sikat amblas. Senar ditarik, atiku deg-deg kelas. Iwak sak kilo ditum podo, gede cilik nedon rimo. Mesem guyu, atine seneng, aku sak konco mulih bareng. Nah, saiki coba tindakno pakaryan iki yo cah. Kepisan, temtokno temane. Kepindo, temtokno gagasan pokoke. Katelu, kembangno gagasan pokoke dadi bait-bait. Gladen loro, maca teks geguritan kanthi polatan kang trep. Maca geguritan iku sak temene duwe tujuan supaya wong liya bisa ngrungokake kanthi ati sing tenang. Kanthi mangkono, wong kang ngrungokake bisa ngrasakake lan ngerti isine geguritan kasebut. Mula, sapa wae sing arep maca geguritan becike bisa ngrasakake lan ngerti isine geguritan luwih dhisik. Menawa maca geguritan tanpa ngerti isine, anggone maca bakal ora penak dirungokake, ora penak dirasakake, lan ora cetha sing dikarepake. Wong maca geguritan sing paling apik ya iku kanthi solah bawa lan patrape dhewe-dhewe. Ora niru solah bawa lan patrape wong liya. Awit yen maca kanthi tiru-tiru wong liya bisa katon kaku lan ora wajar. Bab sing kudu digatekake nalika maca geguritan ing panggung utawa ngarepe wong akeh ya iku siji, olah swara. Kedaling lesan ya iku banter lirie swara, endek dhuwuring swara, mengoming kemelambe, toto pangaturing napas, lan pamedoting ukara kudu trep. Nomor loro, patrap. Nalika maca geguritan, solah bawa lan polatan kudu diselarasake karo jiwane geguritan. Yen isine geguritan iku sedih, polatane sing maca kudu katon nelongso supaya sing rungokake melu ngrasakake kesedihane.
Semono uga yen isine bab semangat polatane sing maca kudu katon teges, mandes, makantar-kantar lan merbawani. Nomor 3, nyawiji. Antarane sing maca lan sing ngrungokake kudu nyawiji. Tegese wiwit saka pamilihe geguritan, tata krama nganti tata busanane sing maca kudu nggatekake kasenengan utawa kebutuhane sing ngrungokake. Semono uga sing nonton utawa ngrungokake kudu nyemak kanthi tenanan supaya bisa metik manfaat saka nyemak geguritan. Nomor 4, sarana. Sarana yaiku apa wae kang ndukung supaya anggone maca geguritan tambah nges. Sarana bisa awujud mikrofon, panggung, gending, podium, lan sapanunggale. Ayo, gladen maca geguritan. Amarga para siswa durung kulino maca geguritan, mula kanggo tuntunan becike geguritan sing arep diwaca diwenehi tondo andegan, mandeg utawa bacut anggone maca. Gatekno tulodo iki ya. Kabeh nunggu giliran ditabuh. Ora ana sing meri drengki. Ora ana sing cupet butini. Ora ana sing rumangsa dikualonake. Coba gatekno tondo andegan iki ya, Cah. Tondo andegan siji tegese mandek sedelo. Tondo andegan loro tegese mandek rada suwe. Tondo iki tegese ana sesambungane karo lirik ngisore. Tegese ora mandek. Nah, saiki coba tindakno pakaryan iki ya, Cah. Kanti sangu pangerten sing wis kok tampa, saiki pilihan salah siji geguritan ing ngarep, kaya gong, tim futsal, lan sapu soto. Utawa geguritan gaweanmu dhewe, banjur wacanan ing ngarep kelas. Sadurunge ngayahi pakaryan iki, becike awakmu gladen luwih dhisik ing omah utawa papan liya. Guru lan kancamu arep biji babakan olah swara, patrap, lan nyawiji sing kok tindakake nalika maca teks kanthi lembar pambiji kaya ing ngisor iki. Nah, wis semono wae ya, Cah, pembelajaran dina iki. Muga-muga oleh ilmu sing akeh mupangati. Suwun, wassalamualaikum.